samping itu galang itu ya. Galang bau ya Pak. Galang aja Pak. Galang main orang Pak. Stop lawyer pun. Orang ngobrang pun mau nih. Apa iya? Banyu gitu, banyu gitu. Banyu gitu. Kok mau soyok? Kes. Banyu. Ayo, cat dolar aku jangkau orang. Orang memerlukan jalannya, memerlukan. Pemecut patoning lakdi Netro kocang ondarantir Indem nyewang olo cokro Weh yoyo aku kijane ora kalah ning aku kuwi mung ngalah tak teter disik sepiro kekuatanmu mino dento jebul yo kursak mono kuwi kadek dayan yo. Ojo nyalake Antaséna. Tak suwut dening aku mot biar sanggal. Eh, kene, Minodanta gulumu ndi kene? Tak bolongi karo sungai Antaséna. Hey!
Mu mino dento tumageng balastro. Yo, Antasena ki pancen satrio kang ora kena digegampang. Mino dento tau sadani uripo mino dento yen kowe urip. Yen kowe wis emut meneh tak kei kasekten mino dento. Kasoran sinuwun. Mino dento kowe tak kei katidayan linuwi dening aku mino dento. Nanti belo suarane ora dadi apa. Ajen-ajen kang bakal tak wenehke karo kowe. Kang jeneng Aji Prahoro Samudra. Bakal ngurekake bumi iki tanpa nono Aji Prahoro Samudra mino dento. Bani Aji Prahoro Samudra maringan soko dewa dewani lautan lakon pecah dadi song rakamu Wewesena.
Tresang mawe gandrung sabarang kadulung mukir moyak maye saking tias kaliwurung mari sang gandrung cumari sumitro tan moyo parang res kabeh sining moyo mangso yo mari ing sumun. Wah, cepul orang nono apa-apa nih atau siapa? Ketaman perahu, samudro nanti aku mengkiri mengrutung. Wah, onto seno, ben pendopo melek beripati buat tangguh tak uncal ke daratan atau siapa? Oh,
jaluk dipadami mas, lampune mas, mesin dene keton mencongor kan garek? Iya ding, mencongor, mencorong. Iya, nembang apa kang? Selendang biru, tarung ngenteni kendaraan tas mesin lagi. Menang apa kalah nang jerone samudra dong? Iya, nembang selendang biru. Iya, jaluk di sambung suarane sopo? Nyontak jajal ya. Suarane sopo? Angger mung Eni, angger mung Wiwi, angger mung Santi, angger mung Citra, hal biasa. Terus nyong jaluk suarane Kadim, Kadim genes. Kene Kadim salah ngomong. Sopo kan genes? Oh sing pojok dalang sing gawe no wedang. Iya. Pojok boleh gawe wedang enak nemen. Boleh ngublak kayong lah gulanya kalau teh kayong bukat. Sopo? Genes. Biasanya bocah gawe wedangnya teli enak bukat menandakan pada bukat teh. Karo apa nih suarane? Yo jajal kayong ngobokan jajal kayak genes. Singkoke hanyelaki taro adeni kaya-kaya usap pelek ya harus danar ngomong danar sih sopo-sopo sop pelek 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 sabtu lah ngomong barang nyata lho iya janji saya ya dong iya ini ciblek ini bayarannya larang ya orang ditanjak yang penting kesenangan gue yang ngadi malam ini boleh ngenteng-ngenteng ini setengah jam telu ya boleh orang goro-goro iya jujur mas selendang biru matamu kejeng ikon hitungan kadirin yang tinggal yang gaya yang gue kayak ngomong mulai nung ya karo gede saya nung kangen nung kangen karo gede saya iya ayong suara ketemu lah nung bewingi wayangan jere suara ketemu orang yang ada kalau gede sedih tapi rasanya sewindu teman-teman ayo bocah kok jurusannya tak tari ini serbek bisa nyinden klasik lagu-lagu gede klasik ya latihan siapa? Genes Genes? Iya terus Nes batin setiamu senjang biru imane tetep anak janjimu boleh latihan nginden aja mandek ya Nes yeah. Tadi agar ngomong bisanya lagu sardut sardut siapa? Sardut loh sardut orang ngerti agar tadi sindenen nomte yang klasikan saya tua saya larang Nes agar bocora gelem sinau klasikan saya tua saya udah payu kayak gue jadi latihan ya iya loh mulanya kayak
inyong kanca-kanca ke orang gelem dua, orang gelem dua, nombai. Suarane sama nong genes, wajing jaluk dewi kok yo. Iya. Ya terus diuri-uri ya Nes, kok si asli nengen di Nes? Maos Cilacap. Maos Cilacap, karena wane tunjung atau ora? Caket. Kali gak nih mas tunjung nih kok? Caket. Yeah. Oh. Bang, wingi, kalau ngomong orang ya, apa kok? Nyoke kaget, tunjungnya pas arep pamitan jaluk restu bojo. Wih karonyo. Terus bareng bojo wayangan si bisa nek pengantene secen si wadon ya kowe yo. Hah? Nyong jan temenan. Anu ngopo yo? Ora ketunjuk agi gawe pamit arep bojo. Terus lah bareng wayangan kok pengantene wadon secen kok. Sing di sing digawa iki gawe mandan mirip-mirip kaya kene. Jare nek ki bocah ngendi sih? Perak omah. Ya kuwe. Bisa nek pengantene adus kang gandrung. Angu wong jarene perak omah. Ih. Kompore. Kompore jeblok ora ding tunjung ta wong sae-sae ning tiyang kae. Terus sae-sae ning tiyang. Tiyang listrik. Iya, ini waktu goro-goro. Ah, nyong jaluk keluarannya kayak gini, ini kayak ping-ping aneh, ping-ping aneh. Nah. En, madet en. Ye. Ayong, mau jangan ngayong gak. Karena tuyul lorong Bali ngode, kayak udah cempel ya kena telinga en. Seger-seger. Niki tangannya sinten mas kok, tujuh mereka ini. Nanti. Niki lo. Oh gue kek, anu kek, nembang buciblek kan ngadet tangan ini buciblek ciblek, kowe tuyule sapa kek gak jajan boleh nembang ke yang kak yuk jajan moga yuk mesak ke lu mas melas pak de, yuk yuk, pak de mandek iki ana apa ora nyongke bareng weru ciblek aya wene metu mentungul ngau kelambi abang en bisa Bidon. Bisa kaya tengu kok sapa so, ciblek bisa kaya tengu kae ya tengu wong ki anu nanggon juragan iwak ya aja kaya tengu nak tengu tuli ora nanggon laut tengu gone nang blangkon kok iso lho kok iso lho ora anggernya wong ki nanggone pak anu apa juragan iwak ayo pak sapa ayo pak ratim pak ratim kena orang lalu yang wis lunas kok lunas bu? Lah kok pengen aman ya wis lunas lah malah wis setek bu duitnya kayak paling kok gari bu etok anu retik kok si ibu ibu sangoni nyong ya jalukin gua di nyong orang uci beletok anu nyong ini dongannya aja tengok cara iwak apa? Ya iwaknya nang laut ini nyong kakap merah masuk kakap kok semuanya ya betul ya paling pol banget ya iwak cupang lah ngerci belek
Iwak cupang sih nggak mau ujung je. Kecil-kecil ni lah, lucu loh bu. Ini orang gane larang loh. Orang gane larang loh, cupang orang gane larang. Angger anak maning YouTube ke kan? Napa nih? YouTube yu yu cilik. YouTube yang sing nang jane YouTube yu yu udur. Undur-undur laut. Nek kula napa? Iwak napa? Angger jenengan ya. Apa ya iwak salmon? Salmon larang nang nggih. Larang semene be 40.000. Nek Mbak Wiwi, Mbak Wiwi iwak napa? Ae layur nggih. Kok layur? Jowo banget. Lah niki Santi. Ye bawal. Bawal. Iya kan bener kan, bener ya bawal kan. Bawal. Bocahnya kan yang cilik orang bisa gede-gede tapi yang renyakot mah. Bawal ge. Bawal. Gila niki Citra. Citra iwak napa Citra? Kerapu. Kerapu sing dibakan mau sore. Are genes sih genes. Genes napa? Buntek. Aku ora seneng banget lho are genes lho mesak. Ya ciblek ngerti iwak apa? Napa? Iwak peyek. Iwak peyek. Iwak peyek nasi jatuh. Terus? Iwak lunjang. Pokoknya iwaknya warna-warna. Jenengane gengge. Bulannya orang kayak juragan wis pokoknya. Menjang jenengan langsung di petani lho bu. Petani apa? Layung. Petani sakresek orang kresek begelem. Apa mana kayak kepitingnya rajungan tuh enak banget. Kurun bu. Ya gendam mau orang bayar. Senengnya kok gratisan ya. Gak gendam sih. Kayak pengendangnya senengnya gratisan. Sabo. Kok ngasih tekan pengendangnya sih ketone kenal teman. Oh. Nika. Oh. Cara nih jangan anggaran itu pak pengendangan terpentas nangkep ini. Ayo terbayang-bayang nang kula bojone ya. Bojoku lha niku pengendang ku. Tapi kula mboten seneng nggih bojoku pengendang asli. Lah kenang apa? Nggih praktek babet saben dina lho, Pak. Ya iya ya pancen. Aku paling seneng iki bojo operator. Operator sing di Okaison. Nggih. Operator nang apa? Di tas tes terus diplintiri ngoten. Diplintiri iki. Nggih. Niku lho sing maju mundur. Sing diplintiri apa? Niko lo volume ya mas ya. Oh. Jenengan paling seneng bojo tukang apa bu? Tukang gitar. Kok seger? Kok seneng dipangku terus. Terus? Orang tuh digeletak kena. Dipangku. Mangan bakso ya dipangku. Terus? Angger bas gitar. Oke. Okay. Dipangku. Terus? Gulune jutik-jutik. Jutik-jutik. Gulu gitar. Oh ngaten terus? Terus bokong gitar dipangku. Dipangku. Diwalik. Betotik. Aku kok keri lho aku lho mas. Keri aku. Mulanya kan seneng dari gue. Buatan bojo tukang gongawan. Mau beti. Lah pripun. Gede banget. Lho kan nak gue arang-arang nak bu. Pisan marem bu. Emo lah. Orang yang orang seneng. Orang yang seneng maning malah kayak tukang syuting. Kok sakit lho? Ngintip you. Ngintip you. Tukang ngincen oleh ya tukang ngincen tapi bayarannya gede dah. Makanya tukang ngincen. Kepenak kok dene. Penak ya? Peripat si Jikto. Ya ini kan loro peripatnya. Peripat si Jikto. Ayo si Jikto. Nek deh bocor dalang kurang buatan nih. Bebat. Mas Ceder sama Mas Tunjuk. Kurang buatan. Lah kok mboten kurang apa? Jejek iki bet. Mboten ah. Lah kae dulur-dulur dijejek. Teplak petuk jejek iki kaya ya bobo. Ali seneng dadi bojone kaya. Sing rebeb. Oh, lah pripun? Kuwi lho. Mas Tunjung apa? Iya. Ya sing nyekel kae lah Mas Tunjung. Nggih. Niki di sekel iki. Nyik. Ya. Alus ya bunge. Mainnya halus gak? Seneng maning suling. Pak Sager? Jadi bojone tukang suling seneng. Lah? Cigragabi bolongane. Terus? Karo didamoni. Kuwi. Kamu bolong. Masa? Katarika bolong. Aja melu-melu kok keponakan. Ya gue keponakan lo. Gudung gabek. Saya ngerti tau. Ya gue sabto karo dono keponakane. Jadi ya gue bareng gue yang jerajit. Ken doge. Sami-sami mboten ngerti. Oh, bintang tamu. Bintang bisa drama sih. Ora pandu bareng ngerti Citra anake Mas Indrajit kok ketemu Mas Indrajit sendi kok dawuh bobo kaya. Iya. Iki. Ya, aja percaya gratisan ya. Apa-apa aku to iki.
lanjut. Tapi ya kok kapan kare diatur rapene kateni kabar lho. Ora apa-apa lah. Oh iki gajeng masih di bawah umur iki.